Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'alumina. Hadza tafsir al-Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususon kangge gerahipun Ibu ngene iki kan napa ngeten iki kados mburi niku ra ketok. Kula ngomong mburi ra ketok lho. Ora ngomong ngelek-elek ora sama sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ja'at rusuluna luton si abihim wadaqa bihim zarra'a wa qala hadza yaumun asib. Walama ja'at lan tatkalane tumeka sapa rusuluna utusan-utusan ingsun. Ae tegese haulail malaikatu mangkono malaikat Jibril, malaikat Israfil karo malaikat Mikail. Mula nggunakake isim isyarah haulai nggo jamak wedok. Haulai nggo jamak wedok. Maksude ora kok malaikate wedok. Ning isime isim jenis katane iki katane wedok. Nalika utusan ingsun yaiku para malaikat tumeka luton ing Nabi Lut. Syi'a mongko muwun sapa Nabi Lut bihim kelawan kaume. Ae tegese hazana susah sapa Nabi Lut bisa babihim kelawan sebabe kaum-kaume. Nalika ditekani malaikat telu Nabi Lut niku susah nyusahke kaume. Jan nyusahke kaume. Nek cara tembung ngeten ya nek ngrasake pancen jededeg. Neng ati niku jededeg. Neng weteng jebebeg. Neng ati jededeg, neng weteng jebebeg. Neng utek judeg.
Nek dirasake angel. Ngandani ra kurang-kurang dipaidu malahan. Ngejak ra mandeg-mandeg malah dadi mungsuhi. Ngapiki ora ana ketoke, ora ana apike. Mula malaikat teka niku Nabi Lut susah. Ya nyusahke kaume. Wadaka lan rupek. Sapa Nabi Lut utawa ya baline Nabi Ibrahim ya isa. Wadaka lan rupek bihim kelawan kaume. Sapa Nabi Lut zarengan ing dalem atine utawa ing dalem dodone. Di neng ati neng dodo niku ya niku kaya sing kula aturke ngajeng niku jededeg niku. Rupek jededeg. Ambekane nek sesek. Besesek. Li annahum iki lho, li annahum krana sak temene utawi para malaikat telu iku intolaku padha budalan. Sapa malaikat telu min ngindi Ibrahima lunga saking ngarsane Nabi Ibrahim ila Luta tumuju maring Nabi Lut ngalaihi masalam. Ngalaihima muga tetep ing atase Nabi Ibrahim karo Nabi Lut assalamu utawi keberkahan utawa keselamatan. Nek slamet cetha slamet wong para nabi ya. Wa dakhalu lan mlebu sapa para malaikat ngalaihi ing atase Nabi Lut fi suri sabanin ing dalem bleger cah nom-nom. Malaikat teka nang gone Nabi Lut niku bleger cah nom-nom. Wati dedeg piyantuku sispek setil-setil wae. Jan setil-setil. Wangun-wangun kae kok. Ora nyempli wetenge kok aku iki ora. Kok aku lho kula wau ngomonge. Oh kula iki mak ming ngomongke ngonekke kula dhewe kok. Pipite ana sing krasa iki ya. Sispek setil kae. Kaya dhuwur-dhuwur apik ya. Ora kitel-kitel. Kok kitel-kitel. Sabanun. Dadi nom-nom fi suri sabanin ing dalem bleger cah nom-nom. Marotin, kita wis nom tur marotin. Gagah, nom gagah. Hasanil wujuhi tur bagus wajahe. Wis bagus-bagus ganteng-ganteng kae. Kaya bintang film India. Hati bagus-bagus. Blegere jan menarik sekali. Kayak wangi-wangi wae. Minyak wangine kasturi.
Nek jenengan yo ora dong karo kasturi. Ngertine me kas bulus. Wah, wis bagus setil. Jan setil. Ya mengimbokke bagus wajahe nek Indonesia ini ora tak kenal wong kula ora tau ndelok TV blas lho. Sing saiki bagus-bagus apa ora tak dok. Areng mbake sing kae sinetron-sinetron sapa ya ora dok. Nek areng mbake sing ngaji wis ora ana sing pas. Nah. Wis lingsir wengi. Surem. Kayak iki we hasanil wujuhi. Fa khafa mongko kuwatir sapa Nabi Lut kuwatir ayak sudah kosoda yak sudu kepancingan ngambil nasib an dadi yak sudah donge yak sudu ning ana an dadi yak sudah kuwatir apa ayak sudah yen to nyejo hum ing tamune utawa hum ing para malaikat sapa kaumuhu kaume Nabi Lut wa ayak juza ngajaya yak juzu dadi ana an meneh yak juza wa ayak juza lan jentong rasa apes sapa Nabi Lut ngan mudafiatihim utawa ngan mudafaatihim mudafa'a saking nolake kaume wa bainal qaryataini hale antarane desa loro arbangu faro sihi utawi patang farsah malaikat teka nang gone Nabi Lut waduh Nabi Lut susah nyusahke kelakuane kaume lagi malaikat le teka we mbleger cah nom-nom mbleger cah nom-nom gek bagus-bagus resik-resik wangi-wangi dhuwur-dhuwur apik kae gek nggo dompet we dirantai dadi nggo kathok jin wah wangun tenan gek kathoke jin ki anu slim fit ya slim niku cilik fit niku mulur dadi rada ketat setil kae produk saka Uniqlo kayak kaosnya ya slim kae ya si bentuk fit lah tadi meng sesek ini kena ketok medical kan gagah setil kan sepatunya Skechers wis ketok wangun banget kayak pokoknya topine ager kacamatane BL kacamatane BL kelenyilih Mbah Surani BL nyilih setil kayak wangun tenan ya wes ngono Nabi Lut waduh ki nek mungguh kaumku darani makanan empuk iki engko karena memang wis parah
benar-benar parah. Kaum Nabi Lut itu parah. Artinya parah ki nek ana wong lanang setil nom teko wo karo kaume sing lanang-lanang wah iso dikuyo-kuyo tenan. Iso duyak-uyak, dirayu-rayu karo sing lanang, dadi lanang ngoyak lanang. Wah, iso diperkosa tenan iki. Kula susahe nang kene iki ya susahe. Waduh. Iki kok nek ngantek keconangan kaumku gek piye? Wonge setil-setil kok ngene sih. Nek ngantek kaumku ngerti nyejo iso mesti piye carane le mendapatkannya. Cara mbayar wis wani pokoke. Leng rayu-rayu wis tenanan kae gek Nabi Lut dhewe ayak juza. Ora kuwagang ngarep nolak kelakuane kaum-kaume ngaten niku wis ora kuwagang. Sementara desa loro ya desane Nabi Ibrahim karo desane Nabi Lut itu mengkur 4 farsah. Dicerak mingen. Ming 4 farsah. Ora ana sekilo. Desane niku jan ming cerak. Wong ngerti kabeh sekali ana siji ngerti berita semebar geger ya. Geger. Ora ana tamu wedok wangun dibledek karo sing wedok. Wadi wedok bledek wedok, lanang bledek lanang. Wis nyeleneh wis pokoke ora umum niku kelakuane kaum Nabi Lut iki jane ora umum tenan. Kok nek ndek kekarepan kudu kecekel. Kudu kecekel. Mula bubrah, benar-benar bubrah. Beda karo beda karo kanca-kanca ngaji. Mbledek ra kecekel ya trimo ra mangkat ngono. Karuan. Trimo ra mangkat. Kok ora tau ngaji Pak De? Dilengke ngono kuwi sane. Ya wis dilengke jane kok ora tau ngaji Pak De. Malah terus voice note. Wah. Dilengke mah voice note. Basan dibuka voice note iki. Hatiku hancur mengenang dikau. Wah. Parah. Parah. Berkeping-keping jadinya. Iki iki ming karanganku kok kok terus sak karepe nunjuk wong celap-celup. Iki karangan kula, dadi kula ming waton ngarang ora nyata. Oh, celap-celup. Boyo ana sing voice note, hatiku hancur. Ora ya ora ana. Rak ya ngeri tenan nek kula mbayangke kelakuane kaum Nabi Lut iki saka cerita iki wis masyaallah nan. Wis ora ana aturan agama yang berlaku kok. Ha pripun nek lanang kok mbledek lanang seneng lanang iki ya wis lembayangke wis. Ya Allah, sesek nang dada. Bener nek Nabi Lut sesek ndededeg wah piye ya. Gue tanpa tedeng aling-aling jeng ngeten niku iki. Lha piye nek sing jenenge sakniki lanang boncengan wong lanang lek ya wis biasa ta wong nyawang dianggep hal sing
biasa, padahal ini ada hubungan terselubung. Wah, ngeri kae. Wong numpak motor direm set ngono kuwi. Iki sing mburi nablek ndase iki. Ngono kuwi ya. Nablek. Ya nek ngono kuwi. Ora didengarkan. Wah, wis. Gue tenan kok ngalor ngidul sing lanang ora tau muni nggo klambi setim kae. Nggo kaos ora ono lengene. Sandangane iki kaose ora ono lengene. Wah, yu gengsi kae. Walah ya Allah ya. Judeg kae ngantek gede-gede kan nampilot. Beliaunya neng teras diliwati, beliaunya maksudnya Nabi Lut neng teras itu dilewati mah halo mati ya halo pamane sing dadi Nabi itu Nabi Lut itu halo dasmu ora cetha tenan yakin. Yo jengkel tenan to ya nek ngeten iki tetep jengkel. Ning ati jan rupek ya. Pokoknya ming sorwet gede-gede mbokem mengetan mulon ya. Kaya mbokem. Waqala lan ngendika sapa Nabi Lut wis iki malaikat rawuh. Nabi Lut ngendika waqala ngendikane haza utawi iki iku yaumun dina ngasibun kang ngegilani kang berat wis lah ngasibun kang berat. Nabi Lut terus ngendika waqala hadza yaumun asib. Iki dina sing berat. Ae tegese sadidun berat. Ngalaya ing atase ingsun Nabi Lut wis dilema. Ngendhek elek-elek malaikat ora mungkin arep nyelametke kaume sementara ngejarno kaume hancur. Binasa kabeh. Tetep piye-piyeno jiwa nabi ora mentolo ora tegel kok ya beda jenengan mbok wis ben modar ya wis ben ngono. Wah tenan nek udu nabi mbok wis ben bubrah kok ana mbok do modar ya ben. Ning kowe melu ya aja. Nek jiwa nabi tidak seperti itu mesakake. Ning malaikat kadung rawuh. Iki wis dilema sekali. Neng ati piye arep ngelekke malaikat ra mungkin iso, ngendhek malaikat ra mungkin iso, sisi lain mesakno karo kaume. Mula terus ngendika hadza yaumin asib. Dina iki benar-benar berat. Falama dakhalat mongko tetkalane mlebu sapa al malaikatu para malaikat daroluta ing daleme Nabi Lut alaihi salam. Nalika malaikat wis rawuh mlebu ning daleme walam yaklam lan ora ngerti bidzalika kelawan mangkono-mangkono para malaikat sapa ahadun wong swiji wae. Bahkan nalika teka ya ora ana wong ngerti masuk ning daleme Nabi Lut satu pun ora ngerti nek kuwi malaikat karena membo-membo wong. Satu pun orang keluarga Nabi Lut juga tidak pernah tahu ini sapa. Ngertine ya tamune ramane. Wis ditengokke, dilenggahke ro Nabi Lut.
Kharajat mongko metu sapa imraatuhu bojo wadone Nabi Lut al kafiratu kang kafir. Wah wis tengok mlebu terus sliti tok-toke liwat. Nyuwun sewu. Metu saka daleme. Wah, karo lambune wabing. Wah, tenan mblenger wabing. Pleyak. Le mlaku iki. Pleyak. Dadi sikile iki dlamane dijejeke rata ngono. Dadi lempeng antarane sikil kiwa sikil tengen ki le mlaku lempeng. Ora ekeh-ekeh begagak ngono ora. Ya wis bacotan iki. Pamit metu. Malaikat cuek-cuek saja ngerti wutuh. Jajal nek tamune iki. Wah, ambiar. Tamune iki ngono ya wah. Jebul ya bojone jos. Kayak wong telu nek tamune iki wong telu ngono. Sesuk arep rene meneh. Nyawa. Pamit metu bojo wadone sing kafir kuwi. Fa'ah barot banjur ngabarke sapa bojone Nabi Lut kaumahu utawa kaumaha ing bolone bojone terus ngabarke bolone. Lah ten iki terus wonten tafsir amba karena memang dia bojone Nabi Lut sing kafir niku grema. Mula iki metu njaba. Langsung ngomong barang anyar. Jebul ping anyar pindah. Wis bengak-bengok barang anyar piye? Langsung ana sing ngacung. Manut. Manut itu ora ngomong tok, langsung trebuk sak gepok. Oh iya kaya trebuk iki sak gepok, dadi duwite trebuk sak gepok. Wangun kae njak jenenge we grema. Bong iki dikabar-kabarke nek bahasa kita barang anyar. Ning nek bahasane bojone Nabi Lut nyuwun sewu lho kula muni bojone karena iki bojo sing kafir. Kafir dadi kula nganggo bahasa bojone ora garwane kok ya. Garwa itu rak memang sinkron. Nah iki wis ora sinkron e. Ora kok jenengan wah piye kae karo bojo Nabi kok le nafsiri bojone dirungokke to niki. Dirungokke mula lho nyedot udut kowe gejeran marah. Kemarai ra krungu. Wong anu iki leh kula nafsiri bojone niku masalahe cetha kharajat imraatuhu al kafiratu kafir. Sing niki memang kegolong daftar kena ngazab niki mengke kena kacilakan. Ayo nafsir iki ya disinkronke dipaske kok. Mula waqalat lan ngucap. Oh nek garwa Nabi kudune ngendika gandeng iki kafir ya ngucap wae. Ngucap kaya nek mburi kae bacot. Le nafsiri wong mburi lho maksudku. Kula wis halus nek kula. Nek kula le nafsiri wis halus ngucap kok jajal nek sing maca kono. Wah iso bacot tenan kok. Ya nek ra ngandel nyoto waca tak ngrungokke tak udut mah. Ngucape dakhala manjing utawa mlebu
darona ing omah ingsun sapa kaumun kaum mara'aitu kang urung tau weruh sapa ingsun ahsana utawa ahsanu hale luweh bagus apane wujuhan wajahe wala anzafu lan urung tau utawa ora luweh rapi ora luweh pas apane siyaban sandangane wala atyabu lan ora ana sing isa luweh wangi apane raihatan ambune minhum dibanding kaum niki. Lha omong ngono kuwi grenang-greneng ya marani nang cakruk barang ya. Aku ditamu saiki. Bahasa kita terus ngono kuwi. Iki aku ditamu iki. Wah nek iki wis super istimewir. Wae lah ya cangkem germo cetan. Super istimewir. Nek iki jan aku dhewe rong tau weruh wong kok baguse kaya ngene. Selama niki ra ana sing iso ngungkuli baguse nek dibanding tamuku sing saiki. Yakin bagus-bagus tenan. Bahkan sandangane itu stil. Alah wis sliti wangine iki jan wangi seksi. Wangi kok seksi iki lho. Angel. Lah atyabu ora luweh wangi apane raihatan ambune lho. Ambune jan wangi tenan. Wangine iki wangi piye ngono lho dadi wong mambu iki langsung terkesan, Kuwi rak jenenge to, wangi seksi apa piye to. Ora kok sliti mambu langsung. Ampek nglinting. Lujuan tenan. Ambune jos. Wah terus bola-bolane ya do mikir do mbayang ana sing langsung mlayu mulih. Ana sing langsung mlayu mulih krungu kabar ngono. Ngungak celengan. Ana sing mlayu mulih. Walah, ya mestine arep ditindaklanjuti. Ning gandeng kawanen isin kan terus ke sesuk. Kula gandeng kawanen ra penak to ya terus ke sesuk. Lah ra ngandel mang niki terusane rak serem. Wis niki sik. Muga-muga oleh pituduh, oleh barokah, oleh rahmat, kaparingan nugraha sehat waras ingkang manfaat faedah dunya akhirat. Amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.